أجعلنا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. إنا sak temen ingsun Allah iku أوحينا iku paring wahyu ingsun إليك maring sira Muhammad. كما أوحينا kaya oleh paring wahyu ingsun إلى نوح maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku أول رسول بعث في الأرض. Ya, jadi rata-rata ulama ndarani أول الرسل Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake ini. Mulane dimulai كما أوحينا napa? إلى نوح. Ke pertama rasul itu Nuh. والنبيين lan pira-pira nabi من بعده sause Nuh. وأوحينا. وكما أوحينا. Lan wahyu ning kowe Muhammad iku kaya oleh ngekeki wahyu ingsun إلى إبراهيم maring Ibrahim. وإسماعيل lan Ismail وإسحاق lan Ishaq. ويعقوب lan Yakub. والأسباط lan pira-pira turunane Yakub. Ini iku sing dadi Yahudi sakniki Bani Yakub niku. Sakniki dadi Yahudi Nasrani ini. وعيسى lan Isa وأيوب lan Ayub ويونس lan Yunus وهارون lan Harun وسليمان lan Sulaiman. وآتينا lan paring ingsun Dawud ing Nabi Dawud زبورا ing kitab Zabur. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. ورسلا lan ing pira-pira rusul. قد قصصنا temen-temen cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. ورسلا lan ingsun ngutus ing pira-pira rusul. قد قصصنا kang temen-temen cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. من قبل saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut ngene iku golongane Ibrahim, Ismail, Ishak. ورسلا lan pira-pira rusul لم نقصصهم kang ora cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. Iku kula waca syarah iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali ini wali jazab. Niku kula waca syarah iki. روي den riwayat أنه تعالى iku بعث. Iku ngutus sapa Allah ثمانية آلاف نبي ing 8.000 nabi. Jadi nabi niku jumlahe 8.000. أربعة آلاف utawi sing 4.000 iku من Bani Israil saking Bani Israil. Nggih. Dadi 8.000 sing 4.000 saka Bani napa? Israil. Bani Israil lu mboten Israel, Ariel Sharon. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi mboten Israil, Israil. Israil golongane Sharon, golongane Yitzhak Rabin. Nggih. وأربعة آلاف lan 4.000 من سائر الناس saking sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles itu nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi pancen jadi Allah itu ngutus rusul itu sebagian diceritakan ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten حصر, ndak dibatasi gitu. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. Lah sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8.000. Nah, 8.000 sing 4.000 ke Bani Israil. Jadi mulai riyen nggih ngoten niku, mesti ana mitos, mitos. Di koyo wali abdal jumlahe 40, sing 20 iku wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih, wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunah pangeran ada wali sing ma'ruf. Kados Abdul Qadir, Abu Yazid Al Bustami, Syekh Ali Al Khawas, terus Syekh Sinten Al Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenis Uwais Al Qarni. Kalau kondo mbek Romanto. Ora usah bahas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan teng kota gede, balik mana? Kalau telepon Romanto. Neng kene wae wong pacaran agak main gitar do iso guyu. Lah suci, Gus. Nah iya, sing nglalekno penderitaan mbek maksiat iso guyu, mbek ngaji iso guyu dosa. Sing nglalekno musibah mbek pacaran, mbek main gitar iso guyu, mbek ngaji iso guyu, ke dosa ya. Nggih. Wah, kita ini kan kula melane wau kondo Mas Din, kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iki iku إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam, wong soleh di kelebihan وترجون من الله ما لا. Dan kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ini contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan, kadang diwodo wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo diwodo wong. Gawe komunitas ngrekrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kangelan. Nggih mboten? Nggih bangunane yo kange. Padha ke masjid yo kangelan. Ya kadang punya uang kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid وترجون من الله ما لا يرجون. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama. Sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan وترجون من الله. Kita diroja ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya, untuk menetralisir satu bencana, entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam kan kabeh takdire Pangeran خيره وشره من الله. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional, ini fenomena alam biasa yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga nggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus, tinggal ngombe sithik-sithik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan وترجون من الله ما لا يرجون. Mesti ra gempa ku begini ruwet. Dari betul Pak kok sepi. Ono kelidu kayu. Jadi ini kok ya, jadi jenengan kudu eling. Jadi kita kudu nglakoni tenan aja iku. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا يرجون. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu أسباب النزول ini para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh mbek Nabi, "Ya Rasulullah, kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas." Terus jare Allah, apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti? Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Ini rata-rata ulama darani العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Jadi yang dibuat pegangan itu عموم اللفظ. Lafaz yang umum. Artinya apa? Tidak harus terkait perang. Misalnya jenengan gak jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Iya betul. Cari bahannya juga tidak gampang, ya betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap وترجون من الله napa? ما لا. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mana kalau di dalu, kalau apa itu sinau Hikam. Dari sing aran Hikam ngendikan, jika kamu toat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno Pangeran. Iku ngendikan Allah فاذكروا آلاء الله. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang syukur. Ini kalau peringatkan dalam suasana kayak ini kalau peringatkan. Jadi kalau nanti mau setengah Ihya من تلبيس إبليس. Jadi termasuk godane iblis, تلبيس إبليس. Saya santri kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu beda rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali, menyesali diekstrimkan. Sehingga dia ini قنوط من رحمة الله, putus asa sama rahmatnya Allah. Sawangane dunia wis selesai. Padahal dia tiap hari ditakdir sholat sampai puluhan tahun. Ditakdir meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali, dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali, setan pinter, sampai dijerumuskan sampai القنوط من رحمة الله. Putus asa sama rahmati Allah. Wes ngono di ekstrim pisan mbek setan. Waduh, aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstrim ngeten, suwe-suwe metu nakale. Nak model Romanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembu, ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya Pengeran. Oh, belajar kowe nak jenengan haram nembu, ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Nah, saat ini semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ya. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok, ngerasa salah terus istighfar, enggak usah nyesal. Mergo nak nyesal, suwe-suwe ngene perasaan. Nggak kok dilarang barang, ngerasa dilarang ngono enak. Tanpa itu nggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa nggak bisa hidup. Nah, itu mulai tentang hukum Allah. Nah, Allah itu tidak suka kayak gitu. Allah itu paling seneng وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر apa? سيئا. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngaku اعترفوا بذنوب, kon ngaku salah. Nah, ini ngaku salah mboten hilah. Nggih mboten hilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat sepundi. Sampean mergawe sing setengah modern mesti sekretarisnya wedok, mesti ayu. Engko nak setengah modern ekonomi mesti melibatkan perbankan, nggih mboten. Nak sing mergawe modern melarat bakul pitik apa setengah bodoh nih, wong kula rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jenengan 4000 mbok nyang, wingi dinyang wong 5000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Cek dalam dunia politik, cek ekonomi, mesti fatwa agama dianggap problem. Misalnya politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah, masih partai Islam. Ampun aja bodoni politik, mboten dadi politik mboten bodoni kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Ya nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, Pangeran lebih seneng melanggar lah, kok aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah merasakno nemen-nemen. Mergo nek merasakno nemen-nemen malah dadine protes. Nggih, protes. Mergo nganggep agama ini problem. Ini kula tak cerita, ini mumpung kula eling. Jadi kula terus ini mboten niat fatwa mboten, tapi wajib sampean. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro pas Sabtu. Kula cerita ngoten. Tobat cara fikih, ini sing ngaji, sing nate ngaji fikih kados Madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobatnya nadem, kon ngrasa getun. Bar iku berjanji tidak mengulang. Nggih. Terus ketiga memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor siji getun. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiyang-tiyang mukasyafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab من علامة الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning Pengeran. Gamane wong soleh kok Mustafa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning Pengeran gak sah. Aku bar maksiat koyo adoh kok Pengeran iku نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Nah, cara tasawuf mboten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, nah Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan al-abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi سيد الاستغفار niku اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت napa خلق. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah, tiada Tuhan selain Engkau. خلقتني, jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Jadi resiko kula ono kadang bedigasan. Cara ora ono empun. Mulane sayyidul istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono, kadang bertiga tiga, wong kadung ngono. خلقتني. Terus وأنا عبدك. Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut Pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing Pangeran. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujub mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi keliru terus. Pas taat ujub, pas maksiat gampang putus asa. Lah, nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut Pangeran ganjaran. Iku cara tasawuf ikhlas. Mergo cara Hikam, wong ora ikhlas iku lucu. Iku كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekek hadiah kowe. Misalnya Ruhin tak kei 10 juta, tak kon nganggo mergawe. Dekne buati, bareng buati nuntut kula. "Gus, aku opahi." Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike Pangeran, nggih mboten? Iso zakat taufike Pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di swarga. Iku jenenge كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Piye kowe kok njuk opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho piye? Jadi jaluk opah mbek wong sing ngekek hadiah ku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Dan nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berhak kan? Baru sampeyan njuk opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas toat ya ikhlas, ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sama apa tuh bawa Sayyidul Istighfar وأنا apa? على أنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Kulo niku sesuai perjanjian mbek jenengan. ما استطعت selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengen tobat bener sing koyok Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. أبوء لك بنعمتك علي. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakoni. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki sholat lima waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki sholat lima waktu. أبوء لك بنعمتك علي. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmate jenengan. Meskipun ya jujur وأبوء بذنبي, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jeneng, dosa kalian jenengan. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا. Jadi kena donga ana gempa ngoten. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Berarti jujur, itu jenenge jujur. Jadi أبوء لك بنعمتك علي. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmat jenengan. Meskipun ya jujur وأبوء بذنبي. Tapi ya dosa barang mesti manusa. Daripada getun terus putus asa, ini masalahnya kan putus asa wae elek gitu. Masalahnya kan putus asa wae. Ya, saiki lek gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluhan puluhan tahun. Saiki turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluhan. Wae subuh, bar subuh turu meneh. Sumpek ora kerja, ora duit, turu meneh. Kayemen ya turu meneh. Di wong terlalu ayem ya turunan, terlalu susah ora ana sing didelok ya turu. Saiki turu kudu bernyali. Jadi kudu jujur dong kan. Nah, ini saya guys paham tuh sampean. Kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku? Mergo jujur Sayyidul Istighfar, malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. Jenengan pun kadung gawe kula. Jadi خلقت itu fi'il madhi. Terus Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bediasan barang. Tapi tetap وأنا عبدك. Kula kawulane jenengan. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Selagi saya mampu, kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah, wong kudu jujur. أبوء لك بنعمتك علي. Kula tetep sering beto nikmate jeneng. Nah, ini yang penting. Tetep krasa untuk nek. Kula sebagai wong nggih kasus, di urip di masalah, tapi tetep kata rahmate Pangeran kan kita koyo Gus sampeyan ngalim iya. Nah, di kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate Pangeran. Wong وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitungnya kan ngeten. Omah digawe. 3 wulan, kena gempa 2 detik rubah. Saiki nak Pangeran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bar iku digawe nganti telung turunan. Nggih. Kok ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis patang turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe telung. Lah seneng mbok walik, mana seneng setan kowe. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubahno 2 detik. Rong men. Telung turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune Pangeran sing diwahyune Nabi Muhammad, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Mari kita tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah ter salam dhewe. Salam dhewe. Salam dhewe. Lho ini fatwa, kudu anut tuh fatwa. Mana ngoten ayat. Oh, nah. وكلم الله موسى تكليما. وكلم lan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa تكليما kelawan ngendikani. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek Pangeran langsung, Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi yang paling kewaco Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa itu, kula tak cerita, Nabi Musa itu pancen masalah. Masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Yang pertama nanti jotos tiang, Nabi nanti jotos tiang nanti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ini pasar, preman ya bisa. Ini Nabi ini Bani Israel, ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi ini Bani Israel. Soalnya protes mbek Pangeran. Ini paling serem gini. Jadi piyambake ini nate kan mimpin Bani Israel kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake ini kan cilike gitu, kalau ceritanya cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Fir'aun, semua turunan Bani Israel itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Fir'aun itu dinasihati peramal. Fir'aun kan ngipi ada api songko Baitul Maqdis yang bakar kerajaan. Terus peramal-peramal ngeramal ono turunan Bani Israel. Jadi kalau saat ini saya cerita santai, sampean wis tak arani fagur apa alamu. Jadi biyen nih. Neng, yo sing maksiat iso nglalekno musibah mek maksiat sampean ra iso nglalekno. Ora iso lali bangkone iman apa. Ya baru lama. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayine dipateni. Fir'aun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israel dibunuh. Akhirnya yang ini kula kados ning surat Maryam, إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي napa وعدو له. Apa intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nak wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Nah, Pangeran itu seni, lah sing medhok iku keluargane Fir'aun iku nunjuk nak teori manusia iku salah. Go wedine mergo kebijakan kerajaane Fir'aun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuak dilarung sebenarnya malah sing metuk keluargane Fir'aun. Pangeran. Pesenine Pangeran ngene ngono iki. فالتقطه آل napa? Fir'aun. Bareng dipethuk Fir'aun sesuai kebijakan Fir'aun tetep kepengen mateni. Tapi jarene وقالت امرأة فرعون قرة عين لي malah bocah gantenge ngeten sampean pateni. عسى أن ينفعنا أو نتخذه napa? Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jenggote Fir'aun. Fir'aun pure-pure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pe anak rojo tiga. Pateni ya. Darah Fir'aun pateni ya. Dari bojo ini cah cilik jenengan pateni. Cah cilik ini mboten jarak. Tapi urusan iki wis setengah gede. Terus Fir'aun ngene, wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soalnya pakanan mbek geni. Musa itu wis setengah ngerti. Ajane apa milih apel. Tapi nak milih apel ketara berarti pas jabak ya, jarak. Berarti nak milih apel berarti pas jabak napa? Jarak. Akhirnya Jibril. Mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah, pelat iku mulane Nabi Musa itu rasul paling berengkel. Pertama untuk wahyu usul Pangeran. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. Kulo niku pelat kok jenengan dadekno utusan. Nah, ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lisane sae jenengan utus. Mulane قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا napa قولي. Protes terus mbek Pangeran. Kula pelat jenengan dadekno rasul niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Ya terus واجعل لي وزيرا من أهلي هارون napa? أخي. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno وأخي هارون هو أفصح مني napa? لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني. Jadi dulur kula Harun أفصح مني apa? لسانا. Lisane luwih fasih. Tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Nah, sing beda mbek kita gitu. Jadi masih jaluke pengawal iku krana dekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal iku ora santai-santai. كي نسبحك كثيرا ونذكرك napa? كثيرا. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Ini كي نسبحك كثيرا ونذكرك napa? كثيرا. Jadi kalau nyuwun pembantu ra pengen enak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tasbih. Jadi cara kiai ini kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunah kiai-kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiai ini iku sering munajat mbek Pangeran. Iku jenenge كي نسبحك كثيرا ونذكرك napa? كثيرا. Ora terus kiai ini pilih liha. Kayak kaji maaf. Ora pegawai akeh sing ngurusi terus. Leha. Padahal terusane Nabi Musa kan واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون napa? أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري. Dadi وأشركه. Lan nglibatno jenengan ه ing Harun في أمري ing dalam urusan ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane piye كي نسبحك كثيرا. Ben kula sering saged maos tasbih ونذكرك napa? Ora ora ben liha-liha ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama itu tetap sering seneng dhewean mbek Pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek Pangeran. Wong kula sing tesih enom mau tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai umur sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandeglang mboten pati seneng dia tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek Pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesik kok rugen. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib, nasib. Ora wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah itu terkenal ngendikan Sayyidina Umar. إن نمت نهاري ضاعت رعيتي. Jadi kalau siang aku turu ضاعت رعيتي, rakyatku piye? Tapi وإن نمت ليلي ضاعت نفسي. Nah, aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek Pangeran. Niku penting munajat. Dadi nak aku rino turu, rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nak aku bengi turu, awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek Pangeran. Lho, kula nggih, niki kula nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kula nu sering maos ayat ولله ملك السماوات والأرض. Allah iku sing duwe langit mbek bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nak sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ana gempa nang. Lha jare sing duwe Allah kok. Nak aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben يفعل ما يشاء sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing du ولله ملك السماوات وال kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoknya terserah Pangeran. يفعل ما يشاء. Akhirnya يفعل ما يشاء iku ana هيبة الملك. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula baleni malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah Pangeran. Terus lahir ayat يفعل ما يشاء. Sebagian ayat يخلق ما يشاء. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler atau wong dolim, pikirannya diwalik. Kok ketoke Pangeran saenake dhewe. Semaunya, sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya يخلق ما. Nggih betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipanas to montor diudan-udan, piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe di aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampai mobil iku wae Romanto. Ya ben, terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما, sebagian يخلق ما يشاء dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimat tauhid. Kalimat tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus يفعل ما يشاء. Karena yang punya berhak يفعل napa? ما يشاء. Tapi nak sampean mbok walik, ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa? يفعل ما يشاء. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa, iki kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek Pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae esuk mulang-mulang. Wae turu turu, tapi nggak ada keputusan yang sempat sampean dialogkan mbek Pangeran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja nggih. Kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja, terus yang di lain Jogja lebih selamat? Terus, nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane Pangeran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, tapi memang dikawal dengan hukmu Allah. Bahwa pada akhirnya بيده ملكوت كل شيء. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan, mergo akhirnya itu بيده ملكوت كل شيء. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas, itu nggak dikawal oleh amrullah. Misalnya kayak kula wae tanggal berangkat ya berangkat, tapi nggak dikawal amrullah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam saya tafakur. Misalnya وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zinane. Wong soleh ya kok soleh. Wong wali ya kok salam tempel, pokoke kabeh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa? Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak من حرام. Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakur, sampean rutene mesti إلى الدنيا. Misalnya ngeten. Saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya, dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi Pangeran itu wonten ayat sing ekstrim tentang pakanan. Ini ku وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه. Terusane فيحل عليكم غضبي. Paham Mustafa ya? Mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. كلوا من طيبات ما رزقناكم. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi ولا تطغوا فيه. Ojo sesat krana pakanan. فيحل عليكم غضبي. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-eleke dosa cara tasawuf ku فيحل عليكم غضبي. Timbang neraka ekstrem iku. Mergo فيحل عليكم غضبي. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan, untuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek Pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten? Enak bar mangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni, golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bareng ngoten. Nah, sono kopi ono rokok, gak enak dian, ngundang Ruhin. Kanca jagungan. Ruhin yo seneng. Daripada ora bojo, ora tau entuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure ngoten niku terus. Daur tasalsuse ngoten. Mulane ekstrim dari Pengiran فيحل عليكم غضبي. Mergo pakanan sitok يجر إلى طعام آخر. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten? Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu Sprite to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Weh. Bar iku kudu karo anak bojo, mari gak kolu mangan, gak enak. Akhirnya pilihannya marung. Lha iku sing dimaksud Pangeran Bani Israel ki ngoten. لن نصبر على طعام واحد. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Misale pecel, enake mbek kerupuk. Nek awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku es. Nak sore opo pokoke pakanan sitok ora cukup. لن نصبر على طعام واحد. Nah, mulane salah tasarruf pakanan فيحل عليكم. Lho. Nah, mulai saiki diwalik, tapi hukum ndak se ekstrim iku. Dadi saiki diwalik. Rahmati Allah akeh. Kerupuk ya enak. Diwalik, lho beda lho. Sate ya enak. Jagongan ya enak. Rame enak. Lha iku penting. Jadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmat-rahmate Pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. Nek Pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Iku nunjukno dadi diwalik. Kurma ya rahmate Pangeran. Beras ya rahmate Pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok walik. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten? Mergo carane ndelok ora kok rahmate Allah sik. Misalnya di rumah, wah kurang DWC. DWC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek wong melarat sekedar di HP seneng. Nek wis sugih mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis apa sing terkini. Jadi ojo kuwalik gitu. Jadi hukmu itu mboten saged diwalik. Ya, tadi sampai nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganggu. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek Pengiran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek Wil, enak asik mbek Ruhin. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah. Rahmat rahmate Pengiran iku وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ora didikte mbek pakanan. Mungkin nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Gak enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundangi kanca kuwi pengen anu mangan kan? Ora kerasa sedekah. Iya, dong. Lah untung santri si diundang ke Ruhin. Lah nek juga kota ora makan siang ngajak sekretaris kan ngoten. Sing bedane kan iku ora sekretaris ngoten tok. Tiang-tiang kota sing dolim-dolim gak ngoten, wis sugih ape mangan wis cek kakean tingkah, golek wong ayu kon batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nak wis elek, lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih mboten? Dosane ora zina tok, nyabu sik. Jadi baru kongkoi-kongkoi nyabu lagi zina. Lha ngoten, jadi aja sampai malah ekstrim Pangeran كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Ini wow, sampai misalnya kados musibah gempa nopo mawon musibah narik ning musibah liya. Rupane iku عدم الرضا بالقضاء والقدر. Iku ekstrim. Nek sing ngoten niku ekstrim. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok walik. Gawe mek 3 wulan kena nggo telung turu. Nah, iki saya ganti. Senengane diwalik, encen ora seneng syukur, pancen utek elek. Paham ya? Wa kalama lan ngendikani sapa Allah Musa ing Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasyirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa munzirina lan ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan li alla yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyenengno kabeh bisa bi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sapa man. Wa munzirina lan meringatno kabeh bil iqabi lan siksa man ing wong kafara kang kafir sapa man. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul li alla yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten, mari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine, kan enak. Gusti, kula ya mesti ora roh aturan, ora ana sing ngandani. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatno. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf kok ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Engko jan serapati perlu sing ke daerah santri. Muga wis wong wis ero nek zina wae elek, maling wae elek. Pancen ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusate Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Kemudian saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ono agama jenenge Islam. Iku li alla yakuna linnasi ala wahi hujjah. Dan manusa sok ben ra iso protes. Mulane teng surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih, terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab, ngomong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ono sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kathah TV. Nah, cuma gini ku wau niki sing perlu tak elingno madun khusus. Ideal itu kita inginkan itu sing mari kehisab. Jadi ngeten nih, hukmu wa itu kalih. Kabeh ulama ijma hukmu wa ku kalih, hukum fikih. Kok mbok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel ku haram. Tapi ana hukmu wa iku tedire pangeran, iku jenenge sunnatu. Lah sakniki ngeten kula senen kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal, kalau ini kene ono siapa, tiap desa mesti ono kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional kayak protes, mergo ditampilno artis. Saat ini kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustad jenis Jeffrey Bukhari sampai Agim sampai Arifin Ilham. Paham den ya? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Romanto, mau dakwah kok jagongan mbek wong ayu misalnya. Mergo Romanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani mata nyata. Nah madun gak protese. Mergo wong sugih-sugih, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa ya masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi, tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong soleh menang kan terus sing ngoten. Nggih mboten. Bar selingkuh ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoke gambarannya. Kecuali sing teng TV, Kiai pegawene memburu. Niku malah sing sesat sing ngoten niku. Barang Kiai kita ora cukup terus dia formasi nganti wong papat, wong 8. Burucin. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampean harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ora kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ora kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Wonokromo tak top-tope Mbah Nawawi itu banyak yang enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan, wong kula ora roh kiai. Pangeran ngelingno, nyatane ning TV akeh kiai. Kiai kok Jefri Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai akeh. Mergo ben wong ra hujah, nyatane tetep ana sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu bukan begini, Mas Den. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat teman. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya, sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup. Pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngrungokno pidatone Hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat sebagai penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu sudah tidak profesional. Kok polisi kok jadi penjahat. Jefri Al Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham lah gerbong dijak nangis. Mama nak delok TV, artis-artis iso nangis. Sampeyan ra ikhlas. Tapi kok niku, Gus, sampai artis. Lah, kowe kok ora enak iri. Wong kan enak, Gus, kumpul wong. Kowe kok ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong iku ngrasakno enak? Jadi sebetulnya ya, itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kalih, wonten hukmu wa. Dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusannya Pangeran. Kalau sering ya tafakur nak dalu ya, sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misalnya sing apik, anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin? Iku mau hukum fikih. Boros iku elek. Mergo innal badzirina kanu ikhwana. Tapi takokno bakule. Seneng boros apa seneng ngirit? Iya betul. Nah, Pangeran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Lho nggih. Misalnya anak Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan mau 2000 utawa 500. Jare takoki, "Aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek ah?" Entek akeh. Iku nunjukno ana hukmu wah, jadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukumnya Pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adol. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, pancen iku kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat, uga ono wong dalan-dalan kena ditakoki. Nggih mboten? Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirrul qada. Mulane Pangeran ora mbok kandhani, tetep pinter Pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan ra apik. Tapi ana hukum wae, Pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan, wong golek alamat di. Nggak roh Pangeran iki bang sampean. Mangane kon sering donga subhanaka la ilma la na illa ma alam. Tanah. Ujung-ujungnya manusa iku la ilma apa? La. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tasawuf berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno tapi praktis ya ngandani. Pokoke ana. Ya padha iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmahe. Gara-gara Romanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak. Iku jenenge sirrul kok kanca. Paham? Jadi wau kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik ya, Mas. Ora seneng warung mbek wong irit ya, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros iku apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Wa kana lan ana sapa apa iku azizan. Iku zat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman zat sing bijak. Fi sunihi ing dalam agamane. Wa nazala alam. Kula sesuk terus ngaji. Tapi sesuk tok mana mlebu mboten lawan wangsul. Ora teng dalem iki ketua suku ya. Boleh, malam. Lagi sepuh masjid. Mun sehat Mas Putra. Baru 8. Ah.